Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengaosan kajian rutin Ahad pagi wonten musala As-Sunnah, rahimani wa rahimakumullah. Puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ngantos kesempatan enjang punika kita tansah dipun paringi Allah Subhanahu wa taala nikmat ingkang kathah sanget. Wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha. Menawi kula panjenengan sami badhe ngetang-ngetang nikmat Allah, kita menika boten saged ngetang nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kalau wingi kula panjenengan dipun paringi Allah taala nikmat saged berkumpul syiar agama Islam, salat Idul Adha wonten musala, wonten lapangan, wonten masjid-masjid kaum muslimin. Sasampunipun salat Idul Adha kita menika digembirakan dengan penyembelihan hewan kurban. Sholawat lan salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sholawat ugi kunjuk dumateng para istrinipun, para sahabatipun lan sedanten umat-umat Nabi ingkang tansah setya lan tuhu nderek ajaran lan sunahipun Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah rahimani wa rahimakumullah, kita lajengaken pembahasan kitab 40 hadis tentang sholat. Alhamdulillah sampun dugi hadis ke-6. Berarti niki pengaosannya pun setengah tahun nih. Alhamdulillah mboten krasa. Ya, mugi-mugi pengajian nika saged berkah, saged ngrembaka ngantos puputing jaman. Amin Allahumma amin. Nomor 6 kula waos. Bismillahirrahmanirrahim. Salat, puasa, zakat bagian Islam terpenting setelah syahadat. Jadi salat, puasa, zakat niku bagian terpenting setelah syahadat. Hadis Aisyah radhiyallahu anha, ana Aisyata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Saking sahabiyah garwanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam inggih menika Ibunda Aisyah radhiyallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, dene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate paring dawuh, paring pangandikan, salasun ahlifu alaihina, wonten tigang perkara ingkang Nabi sallallahu alaihi wasallam bersumpah. Jadi dawuhipun Kanjeng Nabi enek para sahabat ibaratnya nek awake dhewe ngeten, "Lur, aku arep sumpah ning telung perkara." Nah, ngoten niku. Jadi berarti menunjukkan apa? Telung perkara niki mengke perkara ingkang penting. Karena Nabi bersumpah atas tiga perkara ini. Setunggal, la yaj'alullahu azza wa jalla man lahu sahmun fil islami kaman la sahma lahu. Niki mengke poin pentingnya, poin pertama niki nggih. La yaj'alullaha azza wa jalla man lahu sahmun fil Islam. Allah boten badhe dadosaken tiyang menika ingkang boten gadhahi bagian penting wonten Islam nggih. Jadi Allah Subhanahu wa taala boten dadosaken tiyang. Ingkang gadhahi bagian penting dalam Islam. Kaman la sahma lahu, kados dene, oh, maksudnya ngeten, menawi ini kan judulnya sholat, puasa, zakat ya, niku bagian Islam terpenting. Nek tiyang menika nggadahi bagian terpenting niki, sholat, puasa, zakat, niki bakal Allah dadosaken tiyang ingkang pikantuk jatah. Kaman la sahma lahu, mboten kaya wong-wong sing ora duwe bagian penting niki. Jadi wong Islam niku jumlahnya kathah. Bahkan termasuk Indonesia niku negara terbesar dunia penduduk muslim. Tetapi muslim satu dan yang lainnya niku kok saged beda, kenapa? Karena enten muslim sing nggadahi tiga bagian penting niki, enten muslim sing tidak mempunyai tiga bagian penting niki. Nah, bagian penting niku salat, puasa, zakat. Nek muslim niki duwe salat, duwe puasa, duwe zakat, niku bakal Allah jadikan mempunyai bagian penting. Di mungguhipun Allah Taala niku nggadahi kedudukan. Nggih. Mboten kados muslim sing ora duwe salat, ora duwe puasa, ora duwe zakat. Napa enten, Mas, muslim sing ora duwe salat? Enten napa mboten? Kathah. Muslim sing salat mboten poso enten? Tambah kathah. Muslim sing salat, sing poso ning ora bayar zakat, kathah mboten? Kathah. Sebab napa? Zakate sing dibayar namung zakat fitrah. Niku men nyuwun sewu, zakat fitrah niku mek setahun pisan to. Nggih, metune kan beras mek 2,5 kilo. Niku lho, nek naker niku dekek teng rengkot nggih. Kok ora dipunjungi sithik ngoten. Nggawa nek jaman riyen beto lampu sing dawa napa jenenge? Lampu neon. Dipereske peres banget nggih. Nggo 2,5 kilo mah dipereske peres banget. Niku lek nakar ngoten niku. Padahal cuma setahun sekali nggih. Niku men mboten sedanten anggota keluargane terkadang. Terkadang anak sing cilik-cilik, "Alah, cek cilik, rasah dizakati." Padahal zakat niku semua anggota keluarga. Walaupun tesih cilik sakmenten niku keluarkan. Wong cuma setahun sekali nggih. Jadi niku sumpah utawi janjinipun Nabi sallallahu alaihi wasallam, salasun akhlifu alaihinna. Ada tiga hal yang saya bersumpah terhadap ketiganya. Sing nomor setunggal niki, la yaj'alullahu azza wa jalla man lahu sahmun fil Islam. Allah azza wa jalla tidak akan menjadikan seseorang yang mempunyai bagian penting di dalam Islam kaman la sahma lahu, seperti orang yang tidak memiliki bagian penting dalam Islam. Mungkin kula terangke. Sing penting niki maos hadis riyen. Wa ashumul Islamu salasun, dan bagian terpenting dari Islam niku enten tiga. As-sholatu was-saumu waz-zakah. Salat, puasa, kalih zakat. Jadi panjenengan catat, bagian terpenting dalam Islam satu salat, dua puasa, tiga zakat. Niku sing ditulis. Janjinipun Nabi utawi sumpahipun Nabi sing nomor kalih, wala yatawallallahu azza wa jalla abdan fid dunya fayuwallihi ghairahu yaumal qiyamah. Allah Subhanahu wa taala boten memberikan perwalian, boten dados wali. Nek basa Indonesia diterjemahke boten membela. Wala yatawallahu azza wa jalla, Allah azza wa jalla boten bakal dadi wali. Wali niku napa, Pak? Wali niku napa nek basa Jawane? Wakil. Nggih. Terus napa meneh? Sing di wilayah, sing dekengi. Nek ditarik garis besar niku bahasane niku napa? Sing mencukupi. Wali niku sing mencukupi. Contoh, bocah niki sekolah kan teng pendaftaran niku enten nama orang tua, terus nama wali. Tugasnya wali niku napa? Ya sing bayar SPP, sing bayar uang gedung, sing bayar seragam, ngoten. Tapi orang tuanya tetap dicatat teng mriku. Ning sing mencukupi niku waline niku wau. Nah, janjinipun Nabi ولا يتولى الله عز وجل عبدا في الدنيا. Allah Subhanahu wa taala, kalau Allah niku tidak menjadi wali, tidak mencukupkan hamba itu di dunia. Jadi si fulan iki nggih, misalkan urip teng donya niku mboten dicukupi kalih Allah, Allah mboten dadi waline, فيوليه غيره يوم القيامة. Allah ugi ndadosaken tiyang niki teng dinten kiamat niku waline mboten Allah. Jadi maksudnya pripun? Kembaline tetep teng salat, poso, zakat. Nek tiyang niku purun salat, purun poso, purun zakat, berarti waline niku Allah. Nggih. Nah, nek waline pun niku Allah, tiyang sing salat, sing zakat, sing poso niku Allah cukupi. Lah, kok wangsulipun sumpahe Nabi sing nomor kalih niki, kalau ada orang yang di dunia Allah tidak menjadi walinya, berarti memang tiyang niki ora ndadekke Allah dadi waline. Wong kon salat karo Allah ra mangkat, kon poso ra mangkat, kon zakat ra gelem, nggih. Maka Allah tidak menjadi walinya. Demikian juga sumpahnya Nabi niki sing paling penting nggih. فيوليه غيره يوم القيامة. Besok teng dina kiamat Allah serahkan orang itu kepada selain Allah. Jadi tiyang niki nek mboten poso, mboten salat, mboten zakat, ajeng njaluk pitulungan, "Ya Allah, kula tulungi, ya Allah, kula kan panjenengan ciptakake teng alam donya. Masa kula diobong teng mriki mboten jenengan tulungi?" Jawabanipun Allah singkate, ya kowe njaluk pitulungan karo wong sing liyane kono. Sing ndek ben sing mbok sembah ning donya sapa? Apa dukun, apa keris, apa naga dina sing mbok sembah-sembah? Njaluk pitulungan karo sak liyane aku. Niku nek diterangke cara bundet-bundet ngoten niku. Nggih. Tapi nek jenengan baca terjemahan Indonesiane nggih niki kados teng buku niki. Pokoknya intine sumpahipun Nabi sing nomor kalih nggih. Menawi tiyang teng donya niku kok Allah mboten didadekke waline, Allah mboten dadi wali tiyang niku teng donya, benjang teng akhirat niku tiyang niki nek jaluk pitulungan kalih Allah, Allah lemparkan karo jaluk wali sak liyane aku. Lah, napa enten wali sak liyane Allah teng alam donya? Mboten enten. Nggih. Makanya awake dhewe niku maca ayat niki مالك يوم الدين niku minimal 17 kali di dalam salat. Niku sing wajib, dereng sing ba'diyah, sing qobliyah. Kula nyuwun tulung nggih, panjenengan kalau salat niku panjenengan iringi dengan salat sunnah tatawu, salat sunnah napa jenenge, ba'diyah ambek qobliyah niku jenenge napa? Kula kok malah lali. Guys, من صلاة يوم sinten sing sedina sewengi iki salat 12 rakaat nggih. اثنتين ركعة nggih. بنى له بيتا في الجنة. Maka Allah akan bangunkan rumah di surga. Salat sunnah sing mengikuti niku. Jenenge napa kula mah dadi lali. Pokoke intine nggih, sakderenge subuh niku salat sunah fajar niku خير الدنيا وما فيها. Salat sunah fajar termasuk ibu-ibu lho. Terkadang ibu-ibu apa mboten mangkat teng masjid, teng omah salate mek salat subuh tok, keliru, Bu. Jadi penjenengan kan ibu-ibu niku rata-rata bangunnya lebih duluan daripada bapak-bapak. Di seluruh dunia ibu-ibu bangun nggih. Nek bisa sholat witir, sholat witir. Karena napa? Nek Imam Ahmad niku من ليس وترا فليس مني. Sinten sing mboten witir mboten bagian daripada kami. Jadi lebih diutamakan sholat witir. Maka Abu Bakar niki sholat witir sebelum tidur. Nek Umar niku sholat witir dan setelah tidur. Jadi sholat witir niku lebih diutamakan. Tiga rakaat paling mboten. Setiap hari. Nggih. Kalau ndak bisa, nek misalkan waktu mepet, jenengan bangun. Wah, kita sedelo kas adzan, salat witir satu rakaat mawon. Ambil wudhu, Allahu Akbar, salat witir satu rakaat. Nggih, salat witir. Nah, setelah niku ibu-ibu salat fajar, Bu. Salat qobliyah subuh, salat fajar. Niki misalkan jenengan wungu bangun tidur niku sudah jarak setengah jam dari adzan, tidak apa-apa, tetap sholat fajar dulu. Karena Nabi pernah mengganti sholat fajar ini setelah subuh. Padahal setelah subuh ini waktu larangan sholat, tapi kangge ngijoli niku diganti setelah sholat subuh niku boleh. Jadi sholat fajar dua rakaat. Makanya sholat duhur, sebelum duhur niku empat rakaat, dua rakaat salam, dua rakaat salam. Tapi nek mampu, nek tidak mampu ya dua rakaat tidak apa-apa. Berarti mun dua sebelum subuh, terus empat sebelum duhur. Saya tangannya tak tekuk ini, dua sebelum subuh sholat fajar, terus empat sebelum duhur, kan mau enam, terus dua setelah duhur. Nek asar ndak ada, sebelum atau sesudah ndak ada. Terus dua setelah maghrib, tambah dua setelah isya, jadi jumlahnya 12. Atau di hadis sing sanese, nek mengambil sing pendapat 10, berarti dua sebelum subuh nggih, salat fajar, terus dua sebelum duhur, terus dua setelah duhur, dua setelah maghrib, dua setelah isya. Ini 10 rakaat. Panjenengan rutinkan ini. Pokoknya setelah jenengan tahu tentang ilmu niki, mboten sah jenengan tinggalkan sampai ajal menjemput. Masalah sholat sunnah niku. Sholat sunnah rawatib. Lagi nyantol niki. Kakean mangan iwak wedhus niku lho, dadi bundet-bundet iki. Sholat sunnah rawatib nggih. Oke, panjenengan jagi niku 10 rakaat atau 12 rakaat dimanapun nggih, dimanapun. Termasuk tadi ibu-ibu. Jadi jenengan sebelum duhur gak sah sholat duhur tok, Bu. Sholat sunnah dulu sebelum duhur dua rakaat. Sholat duhur di kamar nggih. Insya Allah lebih nyaman nggih. Misalkan lagi karo meme gabah yo dipangan pitik yo sedekah ngoten. Mboten sah kesusu Allah Akbar. Kok salate ngebut men, selak ngopo to, Mak? Oh, selak gabah entek ya pitik. Nggih, niku poin yang kedua. Nggih. Yang panjenengan catat anu bahasa saya mawon. Sing jenengan catat sumpahnya Nabi. Kalau Allah tidak menjadi wali seorang hamba di dunia, kalau Allah tidak menjadi wali seorang hamba di dunia, maka di akhirat Allah juga tidak menjadi wali. Niku sing lebih mengerikan niku. Teng akhirat jaluk pitulungan Allah dilemparkan. Allah wegah nulungi. Tapi aslinya perbuatannya dhewe. Karena dia tidak mau sholat, tidak mau puasa, tidak mau zakat, berarti memang tidak butuh Allah jadi walinya. Nek misalkan teng donya mawon, nek teng donya lho rada menak sih. Misalkan diusir karo pake, diusir apa? Biasanya kan ngoten nek basane wong tua-tua. Anak niki kabur, mungkin bumi Allah luas, saged merantau, malah saged wong dadi wong sugih juga. Kula pernah pikantuk berita enten anak lanang satu-satunya, mboke lagi masak ning dapur, didugang mboke niku mencelat ning pawon, anding pawon niku. Malah sakniki dadi wong sugih enten. Nggih. Enten. Tetapi kalau di akhirat, kalau Allah tidak menjadi wali dia di akhirat, berarti menciloko nih. Menciloko. Inilah sumpah Nabi yang kedua. Terus sumpah Nabi yang ketiga, wala yuhibbu rajulun qauman illa ja'alahu Allahu azza wa jalla ma'ahum. Seseorang tidak mencintai sekelompok orang, melainkan Allah Azza wa Jalla akan menjadikannya bersama mereka. Wala yuhibbu rajulun, apabila seorang laki-laki niku mencintai kauman, suatu kaum, illa ja'alallahu, melainkan kecuali Allah akan menjadikan ma'ahum, bersama mereka. Jadi niki juga konsep pendidikan. Anak-anak niku jangan dikonsep cinta dengan artis-artis. Semua kebiasaan artis ditiru. Nek artisnya muslim ndak apa-apa nggih. Tapi nek artisnya ndak muslim niku menjadikan, jadi أنت مع من أحببت. Kamu akan di akhirat itu bersama orang yang kamu cintai. Nah, nyuwun sewu. Nek niki mau rada ilang. Sakderenge ndek wingi niku pernah to enten desain klambi sing mrikine bolong? Nggih. Sing mempromosikan niku yo sinten kan katanya. Tetapi justru dibeli baju niku dipakai anak sing perempuan loh malah sing pundak niku bolong. Niki berarti seseorang ini telah mencintai figur artisnya niku. Nek artisnya muslim mending, artisnya non muslim. Maka di akhirat dia akan bersama dengan mereka. Ya. Jadi di konsep tidak perlu teng omah niku ditemplai foto-foto artis, tidak perlu. Jangankan foto artis, foto keluarga pun sebenarnya tidak perlu juga. Kenapa tidak perlu? Kalau foto pribadi, misalkan gawe KTP, gawe ijazah, gawe SIM, gawe KK, sing dibutuhkan pemerintahan, ya memang dibutuhkan kan. Tapi nek jenengan pasang foto keluarga, iki pake, iki mboke, iki pake wis mati, iki mbah buyute, mbah kampunge kebuak. Niku mboten enten faedahnya. Malah justru napa bisa menjadikan penyakit ain. Penyakit ain itu bisa melalui foto. Bisa orang niku kagum banget atau orang niku benci, orang niku bisa terkena ain melalui foto. Misalkan kalau lihat foto, ya, terus ada ain teng mriku, maka orang niku bisa sakit karena penyakit ain. Kemudian enten hadis dari Nabi bahwasanya malaikat tidak masuk rumah yang rumah niku ada patung dan ada gambar. Nggih. Lah terus carane pripun, Mas? Nggih, nek jenengan foto keluarga, foto nopo ndak apa-apa ditaruh di dalam album. Ampun dipajang di ruang-ruang tengah. Khawatirnya malaikat tidak masuk ke dalam rumah yang ada fotonya. Omahe kula riyen nggih kebak foto. Foto keluarga, foto kebak. Saniki kula teteli, kula tumpuk tenggen bingkaine niku jenenge napa niku? Frame napa-napa niku. Kula tumpuk niku. Jadi apalagi pemuda nggih, terkadang ning kamar niku isine pemain bola kebak nggih. Niku menjadikan apa? Seseorang niku nek cinta, loh kenapa kita ndak diajarkan, oh iki loh Abu Bakar, seorang pemberani, lemah lembut, manusia terbaik setelah Nabi. Iki lo Umar, iki lo Utsman, iki lo Ali, Khalid bin Walid. Nggih. Nek misalkan kita niku menceritakan kepada anak kita, kepada istri tentang sahabat-sahabat Nabi, sampai umurnya awake dhewe entek, ceritane Nabi dereng entek. Sirah Nabi, sirah sahabat diceritakan teng anak jenengan sampai jenengan pun sedo, ceritane Nabi dereng entek. Jadi niku yang menjadikan pendidikan kepada anak supaya anak tergambar. Wah, aku cita-cita pengen masuk surga. Cita-cita pengen jadi sahabat. Lah nek cita-cita jadi dokter napa mboten angsal? Angsal. Karena para sahabat niku juga banyak yang menjadi dokter, tabib. Salahuddin Al Ayyubi niku polisi malah, ketua polisi. Jadi sebelum menaklukkan Palestina, Salahuddin Al Ayyubi niku polisi. والرابعة لو حلفت عليها رجوت أن لا آثم. Dan yang keempat, kalau saya bersumpah atasnya, saya berharap tidak ada dosa. لا يستر الله عز وجل عبدا في الدنيا إلا ستره يوم القيامة. Allah Azza wa Jalla tidak menutupi aib seorang hamba di dunia, melainkan Allah juga menutup aibnya pada hari kiamat. Nah, niki ya laki-laki dan perempuan ternyata podo wae. Ketika laki-laki ketemu laki-laki juga ceritakan aibnya, suka lho kayak gini, apalagi perempuan. Padahal Nabi bersabda, La yasturullaha azza wa jalla abdan fid dunya illa satarahu yaumal qiyamah. Atau teng riwayat lain, man satarallahu yaumal qiyamah. Man satara musliman satarallahu yaumal qiyamah. Siapa yang menutupi aib saudaranya yang muslim, maka Allah akan menutupi aibnya pada hari kiamat. Siapa sih di antara kita yang tidak ada aibnya? Semua niku ada aibnya. Untung mawon dosa niku tidak berbau. Misalkan dosa niku berbau, kita tidak punya teman. Kuwi kok ambune koyo ngene iki, sing mambu apa to? Dosane kuwi sing mambu. Jadi kalau kita punya teman atau kita punya jagongan sama orang sing menceritakan aib orang lain, umpami kulo ketemu si fulan, si fulan ini menceritakan aib orang, jenengan pergi. Kenapa? Karena di waktu yang lain si fulan ini bakal ceritakan jenengan kepada orang yang lain. Tidak mungkin tidak seperti itu. Rata-rata ngoten. Saya datang kepada fulan ini. Fulan ini menceritakan aibnya orang. Saya pergi, fulan ini menceritakan aib saya kepada orang yang lain. Jadi harus menjauhi majelis gibah, majelis menceritakan aib orang lain. Niki seputar hadis. Terus enten tambahan saking kawula nggih. Untuk poin yang pertama tadi, bahwasanya Nabi bersumpah teng mriki, Allah Azza wa Jalla tidak menjadikan seseorang yang mempunyai bagian penting dalam Islam seperti orang yang tidak memiliki bagian penting dalam Islam. Bagian penting dalam Islam adalah sholat, puasa, dan zakat. Nah, niki ada keistimewaan atau keutamaan apa sih yang Allah janjikan utawi Allah istimewakan kepada orang yang mempunyai bagian penting itu? Anu itu ewe apa nek aku salat, kan ngoten. Yang pertama, Allah berikan penyejuk hati kepada orang yang sholat. Ini salah satu faedah. Di panjenengan catat ke bagian ngeten. Allah berikan kepada orang yang mempunyai bagian penting dari Islam, nggih, dari sholat, puasa, dan zakat. Terus niki satu kelebihan untuk orang yang sholat. Nggih. Niki nopo tulis A, nopo tulis B, nopo satu, nggih, terserah cara metode penulisan. Allah berikan penyejuk hati kepada orang yang sholat. Niki Allah berikan penyejuk hati kepada orang yang sholat. Dalilipun Nabi SAW bersabda, "Hubbiba ilayya min dunya an-nisa'u wa tibbu wa ju'ila qurratu aini fi shalah." Dijadikan kesenanganku dari dunia an-nisa'u wa tibbu, wanita dan minyak wangi. Wa ju'ila qurratu aini fi shalah, dan dijadikan qurrata a'yun, penyejuk hatiku, penyejuk pandangan mataku, fi shalah, di dalam sholat. Hadis yang kedua, ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan Bilal, "Qum ya Bilal fa'arihna bisolah." Wahai Bilal, nyamankan hati kami dengan sholat. Tenangkan hati kami dengan sholat. Niki hadise. Saat niki aplikasi nih, Pak. Aplikasi ini ngeten. Dijadikan penyejuk hati seorang muslim itu dengan sholat. Niki pemberian dari Allah. Orang muslim yang nggak sholat nggak dapat penyejuk hati. Contohnya ngeten. Nggih, misalkan jenengan niku capek, jenengan niku nyuwun sewu, omahe biasa, duit ra patek duwe, montore pleduk. Tapi ketika jenengan sholat niku enten harapan. Rapopo aku urip ning donya, ora duwe bondo akeh, ning aku duwe salat. Aku duwe pangeranku, duwe Allah. Aku duwe bayangan besok Allah lebokke aku ning swarga. Ning kono duwe istana, duwe bidadari-bidadari, perhiasan. Jadi niku suatu penyejuk hati. Ben lah masalahku akeh, anakku susah diatur, rapopo, sing penting aku duwe salat. Jadi nek jenengan dereng menikmati penyejuk hati ketika sholat, nah jenengan mulai latihan. Manusia niku diselimuti dengan masalah. Sebab nek diselimuti dengan wijen, onde-onde kan katanya. Ketika jenengan diselimuti masalah, diselimuti kesusahan, capek, lelah, letih, ya. Tapi ketika jenengan sholat, jenengan itu harusnya punya penyejuk hati. Iki lho, aku yo duwe sholat. Iki sing tak andel-andelke, sok sing ngancani aku nganti ning alam kuburku yo sholatku iki. Sebab napa, Pak? Semua manusia itu pengkhianat. Kok saged ngaten? Nggih. Mayat niku diikuti tiga perkara. Ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Dua pulang, hanya satu yang nemeni. Bojone balik, bandane balik, cuma amale sing menemani. Dek ben ketika menikah pripun? "Dek, aku cinta padamu sehidup semati." Nggih. "Mas, aku cinta padamu sehidup semati." Bojone sugih, sing lanang sugih, Mas. Nggih. Mati. Gelem ngancani? Ndak gelem ngancani. Setahun kemudian dipek wong meneh. Bandane sing bekerja sing lanang mati-matian, wis sampai sugih, setahun dadi nganten mati. Setahun meneh bojone sing wedok wis rabi entuk wong liya. Sing menikmati bandane sama suami yang baru. Sing diazab suami yang mati. Jadi manusia niku pengkhianat seperti itu. Makanya sing menemani cuma amal. Dan amal niku panjenengan kalau melihat niki cuma gambaran sih. Ada satu benda. Benda niku jenengan seneng ora seneng, mbuh awan, mbuh esuk, mbuh bengi ngetutke jenengan terus. Napa niku, Pak? Enten sing ngerti? Dereng ngertos? Layang-layang. Bayangan gitu. Ayang-ayang. Niku mbuh awan, mbuh esuk, mbuh bengi, mesti jenengan ku di ayang-ayang. Mbuh seneng, mbuh ora seneng. Jenengan usir bareng, ayang-ayangku wis rasah ngetutke aku. Teng mriku terus, ngetutke terus. Kalau kita niku mau mengambil ibroh dari kehidupan ini, itu sebenarnya itu gambaran, Pak. Gambaran apa? Hari pertama awake dhewe niku masuk ke dalam kubur, setelah selesai pertanyaan mungkar, pertanyaan nakir, datang satu orang teman. Nek kita amalannya buruk, teman ini teman yang busuk, teman yang jelek rupanya, ngetutke awake dhewe terus, Pak. Ngancani. Di alam kubur itu tidak ada orang tidur loh. Kalau dia tidak dapat nikmat kubur, dia dapat siksa kubur. Nah, orang yang dapat siksa kubur di dalam kuburnya ditemani satu orang yang bermuka jelek, buruk niku ngetutke terus. "Wis rasah ngetutke aku, rupamu elek pokoknya." Ana amaluka sayyi, aku ki amal elekmu, aku ngetutke kowe terus. Nggih. Seperti itu. Nah, terus nek misalkan ada ungkapan di alam kubur niku tidur seperti pengantin baru. Pernah mireng ta jenengan? "Wah, sok ini kubur iki penak kaya turune pengantin baru." Itu tidak menjadikan ning kuburan iki turu, mati turu, mboten. Tetapi pengantin baru itu kiasan. Pengantin baru niku napa to? Malam hari dateng ternyata kok, lho, kok wis esuk to iki? Kok cepet banget? Lah, apakah pengantin baru niku tidur? Malah pengantin baru. Jadi di awan wis ijab, "Saya terima nikahnya si Fulan bin Fulan." Tamu kan akeh. Terus sing lanang, "Piye iki, Dik?" Sing wedok jawab, "Mengko bengi yo, Mas." Nah, mengko bengi terus sing lanang turu. "Ayo turu bareng-bareng we, Dik." Goblok berarti ini pengantin iki. Nah, pengantin baru niku malam hari tidak tidur. Kan ngoten. Nah, kalau ada kiai dulu saya pernah dengar menerangkan nek tiyang niku amalane sae di alam kubur niku tidur seperti tidur pengantin baru. Niku maknane berarti cepet banget loh. Wong penake koyo ngene kok ternyata iki wis esuk. Kok aku ki nek alam kubur wis penak kok ternyata kok iki wis kiamat. Niku maksudnya. Mboten kok ning kuburan terus turu. Teko-teko sesuk, "Wih, wis kiamat, urip." Mboten ngoten niku. Nah, orang yang beramal yang baik, nggih, maka di dalam kubur niku juga ditemani teman yang baik. Sampai penghuni kubur niku ngomong, "Panjenengan ki sinten, Mas? Kok wajahnya baik, aromanya wangi, memberi penyejuk hati." "Ana amaluka soleh." Aku ki amal becikanmu, Mas. Ngoten niku ngetutke terus kados dene bayangan niki wau. Lah, niki lah yang pertama. Allah berikan bagian penting dari orang yang mempunyai bagian penting niku, orang nek punya sholat, punya puasa, punya zakat, Allah berikan penyejuk hati. Sampai masuk ke dalam kubur masih punya penyejuk hati. Di konco sing apik, sing cantik, sing ganteng, sing wangi. Kelebihan yang kedua yang Allah berikan adalah Allah jadikan sholat niku tameng dari perbuatan maksiat. Ya. Dalilnya pun apa? Allah SWT anil fahsya'i wal munkar. Surat Al-Ankabut ayat 45. Sesungguhnya sholat dapat mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Ya. Pripun sholat mencegah perbuatan keji dan mungkar niku? Kalau orang niku sholatnya serius, ya, berarti ketika dia Allahu Akbar niku langsung di dalam betik batinnya, pikirannya sing gede cuma Allah, sing Maha Akbar cuma Allah, sing aku sholat menghadap Allah, diawasi sama Allah, dilihat sama Allah. Nek sudah terus menerus niki diamalkan, maka dia niku ingin berbuat maksiat niku dia mikir, "Loh, aku ki bendino sholat, bendino diawasi sama Allah, masa aku arep berbuat keji apa arep berbuat mungkar?" Maka sholat niku bisa mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Sistem kerjane ngoten nek tiang niki mengaplikasikan sholat dalam kehidupan sehari-hari. Tapi nek sholatnya cepet-cepet kayak teng video niku, sholat 23 rakaat selama 3 menit, Allah Akbar, Allah. Baik, kula niku Mbah Rakim tahu salat cepet-cepet ngoten niku wis dengkule lara, bar sahur sisan malah tekan omah mutah-mutah. Lha urung rampung lagi, Allah Akbar. Allah Akbar. Waktu bar sahur, bar buka. Kan salat tarawih bar buka. Iki ki arep salat apa arep gawe wong masuk angin? Salat ngebut-ngebut niku sok muntah-muntah lho. Nek mboten percaya, jangan jajal. Bar buka wareg terus salat ngebut, iso muntah-muntah niku. Lah, koyone lho, sing salat tarawih ngebut niku koyone dhek urung buka. Dadi ngebut ki selak buka, koyone ngoten niku. Nah, anu panjenengan ora tekok iku, sing salat ngebut-ngebut niku. "Anu, Pak De, jenengan salate ngebut iki napa dereng buka to?" ngoten niku. "Lah, ngopo to?" "Lah, salat kaya jenenge kaya selak keluwenan arep buka ngono." Nah, pertama nek jenengan selamat nggih niku tiange niku, "Oh, berarti aku salatku cepetan," iso itu hidayah. Tapi nek jenengan mboten selamat ya disampluk iku. "Bocah ke nguyuh urung kenceng malah ngara-ngarani aku ki mudin kene kok," ngoten iki. Niku yang kedua. Yang ketiga, Allah berikan pertolongan kepada orang yang sholat. Dalilipun firman Allah Subhanahu wa taala, "Wasta'inu bis-sabri was-shalah wa innaha lakabiratun illa 'ala khasyiin." Dan carilah pertolongan Allah dengan sabar dan sholat. Berarti tiang niku ketika punya masalah, dia langsung ambil air wudhu, dia sholat, mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada satu kisah, tapi jenenge sinten ngaten kula lali. Orang niki musafir, Pak, di tengah padang pasir. Terus di pertengahan bersama rombongan. Jadi tiang niki di padang pasir bersama rombongan dicegat kalih begal. Cegat kalih perampok. Mboten Berandal Lokojoyo. Cegat kalih perampok. Terus kanca-kancane pateni kabeh. Bandane jikuk, garek wong siji niki. Wong siji niki ditangkap, pasrah. Ketika dia ditangkap pasrah, "Garek kowe tok, Mas. Kowe penjalukan terakhir ora?" "Oh, saya ada permintaan terakhir." Yang ini sholat, Pak. Sholat dua rakaat. Di dalam sholatnya dia baca ayat. Jimat kan katanya. Baca satu ayat dari pucuk mriku niku enten orang sing gagah memakai surban hitam, numpak jaran, gedek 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 gedek. Perampoknya niku langsung ditebas lehernya satu-satu. Terus orang niki ditanya, "Man anta? Kamu siapa?" "Aku adalah ayat yang kamu baca dalam sholatmu tadi." Tapi wallahu alam niki sahih atau tidak, sing jelas niki bisa diambil pelajaran bahwasanya ketika kita sedang kepepet, kita punya masalah genting, minta pertolongan kepada Allah dengan sabar dan sholat. Para ulama menerangkan wasta'inu bisabri wassalah, sabar teng mriku maksudnya adalah puasa. Jadi ketika kita punya masalah, kita minta tolong kepada Allah dengan sabar dan sholat. Sabar niku puasa. Lah, puasa ini berarti pertolongan untuk apa? Untuk penyakit. Kalau jenengan lagi sakit, nggih, bisa jenengan niku obati dengan puasa. Kayak dalil nih tadi. Niku yang ketiga. Masih ada satu dalil lagi tentang minta pertolongan. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza hazabah amrun sholat. Dulu ketika Nabi ditimpa satu masalah, niki Nabi langsung sholat. Ngoten. Ya. Jadi baik suami ataupun istri, nek misalkan tertimpa masalah, lagi padu dinesoni istrine, nggih, panjenengan ambil air wudhu, sholat. Atau nek misalkan dereng mari, Bu, niki khusus untuk ibu-ibu, nek misalkan bapaknya lagi nesu-nesu, Bu, nesu ngamuk-ngamuk, ngeblaki meja, mecahi piring, panjenengan nyekel Al-Quran diko nyedak. Terus Pak kan teko apa ora teko ngaten. Penting jenengan cedaki bapak sing nesu niku, bukake Al-Quran, terus jenengan wacake surat Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Mugi-mugi mangke mari. Niki khusus tiang mriki lho. Khusus tiang mriki. Soalnya kula niku tau tekok tanggane kula niku. "Lho, iki wong lara kok jenengan wocoke Yasin to, Pak De?" "Iki ki yo nek arep mati yo ben ndang mati, nek arep urip yo ben ndang urip," kan. Wah, iki iso dipraktekke iki. Nek nek wong nesu-nesu ki wacake Yasin wae. Ya, tapi wallahu taala niku sahih napa mboten, sing jelas dipraktekkan oleh kaum muslimin seperti itu. Tapi nek kula mboten. Niku cuma selingan. Yang keempat, Allah Subhanahu wa taala berikan janji surga untuk orang yang sholat. Khamsun sholawatin katabahunallahu ala ibadi. Fa anja'a bihinna lam yudayyi minhunna syai'an istighfafan bihaqihinna kana lahu indallahi ahdun an yudkhilahul jannata wa man lam ya'ti bihinna falaysa lahu indallahi ahdun in sya'a adzabah wa in sya'a adkhalahul jannah. 5 solat yang wajib yang telah Allah Ta'ala wajibkan kepada para hambanya, siapa yang mendirikannya dan tidak menyia-nyiakannya sedikit pun, maka Allah akan memberikan janji untuk masukkan ke dalam surga. Dan barang siapa yang menyia-nyiakan sholat 5 waktunya, maka dia tidak memiliki janji masuk surga. Jadi orang ini nek sholat 5 waktu, nih, sregep sholat 5 waktu, seketika itu Allah punya janji, kamu tak masukkan ke dalam surga. Tapi nek orang nggak punya sholat 5 waktu, Allah nggak punya janji. Jadi kalau ada orang yang masuk ke dalam neraka, orang yang nggak punya sholat 5 waktu, nggak iso nyalahke Allah, karena nggak enek, Allah nggak janji masukkan dia ke surga. Tapi kalau orang niku sregep sholat 5 waktu, kok ternyata masuk ke dalam neraka, niki bisa menuntut Allah, "Ya Allah, aku sregep sholat 5 waktu kok mlebu neraka." Padahal orang yang sholat 5 waktu pasti dapat janji surga. Terus poin yang kelima, Allah gugurkan dosa-dosa orang yang sholat. Nabi SAW pernah bertanya kepada para sahabat, Ara'aitum law anna nahran bi babi ahadikum يغتسل منها كل يوم خمسة مرات هل تخر من درنه شيء؟ Bagaimana pendapat kalian kalau di depan rumah itu ada sungai, terus seseorang niku mandi sehari lima kali, apakah masih tersisa kotoran? Maka para sahabat menjawab, لا يبقى من درنه شيء. Boten enten tersisa kotoran sithik pun boten enten nggih. Sing bledu-bledu, sing nggo pak semen, sing nggo pak cat resik, salate sedina ping 5. فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن خطاياي. Itulah permisalan salat lima waktu. Sedina ping 5 nggih. Subuh, duhur, asar, maghrib, isya niku seperti awake dhewe sedina adus ping 5. Kan pun resik. Maka dosa-dosa setelah sholat duhur dihapus pas sholat asar. Dosa-dosa setelah sholat asar dihapus pas sholat maghrib. Dosa-dosa setelah maghrib dihapus pas sholat isya. Dosa-dosa setelah sholat isya dihapus pas sholat subuh. Jadi luar biasa keistimewaan sholat. Sing terakhir, sing nomor 6 ya. Niki perlu jenengan gatosaken, di dalam sholat niku Allah jawab langsung perkataan permintaan hamba. Allah Subhanahu wa taala berfirman wonten hadis qudsi, قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين ولعبدي ما سأل. Allah berfirman di dalam hadis qudsi ini, قسمت, aku membagi الصلاة di dalam sholat itu بيني وبين عبدي نصفين, untukku dan untuk hambaku ini dua bagian. ولعبدي ما سأل, dan untuk hambaku apa yang dia minta. وإذا قال الرحمن الرحيم, kalau hambaku niku baru membaca Al-Fatihah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, ar-rahmanir rahim. Kalau Allah Ta'ala, Allah menjawab أثنى علي عبدي، أثنى علي عبدي, hambaku menyanjungku. Dijawab langsung. Ini nek pakai akal, pakai nalar ndak bisa, Pak. Karena apa? Umat manusia sing sholat itu banyak dan waktunya niku nggak sama. Teng mriki waktu sholat duhur, teng Mekah lagi jam 8. Nggih. Jadi semua orang meminta, semua orang sholat, ketika membaca Al-Fatihah langsung Allah menjawab satu persatu. Ini caranya pripun? Maka niki tidak bisa diakal. Akal manusia niku lemah, tidak bisa menjangkau ilmu Allah yang luas. Wong Allah niku bisa tahu kok, mendengar doanya Nabi Yunus di dalam tiga kegelapan. Kegelapan malam, kegelapan lautan, kegelapan ikan paus. Allah mendengar doanya Nabi Yunus. سبحانك الله, doanya Nabi Yunus pilih. سبحانك إني كنت من الظالمين. Doanya Nabi Yunus di dalam kegelapan malam, di tengah lautan, di dalam perut ikan, Allah tahu. Maka ini nggak bisa diakal. Maka sepertiga malam terakhir Allah turun ke langit dunia, niku nggak bisa diakal. Kadang orang-orang sing akalnya lemah, gimana cara Allah turun? Kan dunia ini berputar terus, tidak ada waktu yang kosong dari sepertiga malam. Nek Allah turun ke sini, bar iku Allah pindah rono, bar iku pindah rono, itulah akal manusia. Tidak bisa diakal. Termasuk niki ketika kula panjenengan sami salat, Allah niku menjawab ketika jenengan membaca Al-Fatihah niku Allah menjawab setiap ayat yang jenengan baca. فإذا قيل إياك نعبد وإياك نستعين قال هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. Pas awake dhewe mengucapkan إياك نعبد وإياك نستعين, Allah menjawab, ini sebagian untukku, sebagian untukmu. Dan untukmu apa yang kamu minta pasti diberikan sama Allah, Pak. وإذا قيل اهدنا الصراط المستقيم. Fatihah ini perlu diperhatikan. Kalau perlu jenengan setoran khusus nih kalih ustadz tentang bacaan Al-Fatihah. Karena bacaan Al-Fatihah ini. Di dalam sholat sing bener-bener Allah jawab langsung. Ketika jenengan baca, langsung Allah jawab. Jangan sampai jenengan salah baca. Kebanyakan salah ini teng pundi? Kula sering ngecek nih. Siratal ladzina an'amta. Niku nek tak cilik-cilik kabeh am amta kabeh. Siratal ladzina am amta alaihim. Wong tua-tua nggih ngoten. Soalnya kula pernah, kok iso am amta kabeh. Jadi termasuk alhamdulillahirabbil alamin nggih. Niku juga nek pengen fasih, alha, mboten alha. Ha kalih ha niku beda. Tapi mangke jenengan ceke kalih Ustaz. Ustaz, anu, dek wingi niku kula pengajian tentang salat. Lah niku kula niku etuk ilmu nek tiyang niku pas salat maca Al-Fatihah niku dijawab langsung kalih Allah. Lah sakniki kula niku gagas-gagas kok Al-Fatihah kula niku ketoke tesih salah, Ustaz. Cobi dibetulke. Ngoten niku pesene kula. Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Ha niku kalih ha niku jane bedake. Ar-Rahmanir Rahim gampang. Nah, Malik Yaumiddin nggih. Niku mana panjang napa pendek? Panjang. Kadang tertukar pendek niku. Nah, jangan cek lagi. Soalnya enten sing macane dipendekke nggih. Iyyaka na'budu wa iya ine niku enten tasdid. Iya. Nah, niku enten tasdid. Walaupun jenengan dalam posisi sholat loh, kalau bisa tetap dijaga. Jadi walaupun koncone nggak krungu, nggih. Iya niku yo enten enten tasdid ya, jangan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim. Walaupun sholat sendirian nggak usah ngebut bacaan nih, Pak. Nek yang lain-lain rodok ringan lah, tapi Al-Fatihah nih gitu. Niki bener-bener langsung dijawab sama Allah. Jadi walaupun dengan sholat sunnah sendirian, Al-Fatihah nih gitu, Al-Fatihah. Tapi yo ojo terus berlebih-lebihan. Pas sholat karo koncone ngoten, sholat jamaah wong akeh iki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Kula niku risih. Kula nek mlebu masjid, ketemu wong sitok niku nggih. Kula wah wis cedhake, aku pindah kono. Nek salat ki suarane dibanter-banter ki. Enten sing Allahu Akbar rampung-rampung barang. Allah, Allah, Allah gitu. Enten meneh salat niku tak lakukan aku mari guyu niku lho. Lah jenengan pernah nemoni mboten? Nah, tujuannya bener, mendahulukan yang kanan. Allah Akbar, mendahulukan kanan. Tapi kan tangan kanan nggak boleh di bawah tangan kiri. Nah, menurut akalnya dia diputer ngene iki. Iki yo kurang kancane iki sing wis salat dhisik ya mari guyu deh kayak gitu. Lah saniki nek tiyang niku mendahulukan yang kanan, nggak adilnya napa? Mosok yo mok tangan itu, yo nek sujud ki mendahulukan sikil kanan sik, jadi sikile napak sik ngisor, lagi sikil kiwa ya ngono kan. Kula pernah debat soalnya masalah niku. Jenengan kok nek salat kok malah kok cilik ubug iki. Aku mendahulukan sing kanan gitu. Kula ken sujud go sikil sing tengen sik ra gelem. Niku enam keutamaan orang yang sholat nih. Yang pertama mau apa? Allah berikan penyejuk hati. Ya. Yang kedua, sholat niku menjadi tameng. Sholat menjadi tameng. Yang ketiga, Allah berikan pertolongan kepada orang yang sholat. Yang keempat, Allah berikan janji surga. Yang kelima, Allah gugurkan dosa. Yang keenam, Allah jawab langsung ya, ketika sholat. Niku enam hal keutamaan orang yang sholat. Jadi niki saya ambil dari poin pertama tadi nggih. Judulnya kan sholat, puasa, zakat bagian Islam terpenting. Nah, terus Nabi bersumpah Allah tidak akan menjadikan seorang yang mempunyai bagian penting dalam Islam seperti orang yang tidak memiliki bagian penting. Nek tiyang niku duwe sholat, duwe puasa, duwe zakat, niku Allah khususkan. Nek tiang nggak duwe niku nggak Allah berikan apa-apa. Nah, sing pertama kula bahas niki masalah sholat. Orang sing sholat niki Allah berikan enam hal niku wau. Penyejuk hati, terus niku wau nggih. Nek orang tidak sholat tidak dapat enam hal niku. Nah, sebenarnya enten malih puasa kalih zakat, tetapi kan waktunya cuma 1 jam ya. Singkat cerita mawon, nek puasa niku Allah berikan illa ba'adallahu wajhahu 'anin nar sab'ina kharifan. Sinten tiang ingkang berpuasa di jalan Allah satu hari saja, Allah jauhkan wajahnya dari api neraka ini 70 tahun perjalanan. Terus puasa niku juga menjadi syafaat. Asyiyamu wal Qur'anu yasfa'ani. Siyam dan Quran niku adalah dua amalan yang bisa memberi syafaat. Ketika seorang hamba niku pengen disiksa, Siyam niku berkata, "Ay Rabbi, mana'tuhu naharan fit ta'ami, ya Rabbku, aku mencegah dia dari makan di siang hari. Fasyaffi'ni fihi, maka berikan aku izin untuk memberi syafaat kepada orang yang berpuasa niku." Terus puasa niku penghapus dosa satu tahun. Man shoma ramadhana imana wahtisaban niku puasa. Terus puasa nek wingi puasa napa? Arafah. Ayya kafara sanatal lati qablahu wa sanatal lati ba'dahu. Terus orang yang berpuasa niku mendapat surga Ar-Rayyan. Jadi ketika orang niku di surga dipanggil melalui Babur Royan. Fa'idza dakhala ughliqa. Kalau orang ahli puasa niku sudah masuk, maka pintu surga ditutup. Nah, niki empat keutamaan puasa. Satu, puasa sehari puasa dijauhkan wajahnya dari 70, jauhkan wajahnya dari neraka 70 tahun perjalanan. Sing ketiga, puasa bisa memberi syafaat. Sing keempat, puasa bisa menghapus dosa satu tahun. Sing kelima, puasa bisa mendapatkan surga, dipanggil melalui pintu Royan. Terus enten malih zakat toh. Ya, zakat niku singkat cerita nggih dia mensucikan harta. Terus harta niku kalau sudah suci maka banyak barokah dari harta niku. Keberkahan harta namanya. Karena harta niku nek tidak barokah, duitnya akeh banget. Tetapi nopo, ketika tua duitnya akeh loh. Tapi nek tua mangan iwak wedi kolesterol, mangan kacang-kacangan wedi asam urat, mangan sing legi-legi wedi gula.